pokoknya yang pengen gerak-gerakin badan boleh bareng di mejanya masing-masing dulu. Kalau ada berani ya mendingan ke depan ya. Iya, kalau ada yang berani. Biar malamnya asik. Aku seneng karo liyane arep cemburu kok dudu sopo ding sing awale perhatian ning akhire sliramu sing malah hilang. Mung kowe kenyataane dudu aku jero atimu isi so kelingan kau pengen sing tau dilakoni kau bayang-bayangan di kegawang mimpi iso gawe nyaman dan jaminan duwe di hatimu. Lagi wingi awak dhewe iso ngendokikan tangi Rasa sliramu wong sing paling gemati ora nyangka kowe sing paling larani. Spesial dari Saringkan Musika bersama di Kopi Jaga Walengan. Babalan isi so kelingan kau pengen sing tau dilakoni kau bayang-bayangan di kegawang mimpi iso gawe nyaman rak jaminan duwe di hatimu. Kaya lagi wingi awak dhewe iso ngobrol tekan wengi krasa sliramu wong sing paling gemati ora nyangka kowe sing paling larani. Pengen ku siji mung kowe kenyataane dudu aku
iso gawe nyaman ra jaminan